Gawe takjil es teler alpukat. Halo bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki aku ameh gawe takjil es teler alpukat. Iki bahane tak cepake kabeh. Bahane ana susu kental manis, alpukat vanili karo susu tawar, tambah meneh pandan karo degan bolo. Iki aku ameh gawe kelange. Dadi kelange saka banyu degan iki mau, bar kuwi ditambahi godhong pandan, bar kuwi ditambahi vanili, banjur tambahi gula sak karepmu bolo, sak mantepe atimu, pirang sendok karegemu bolo. Aja lali diudak-udak ya bolo. Bar kuwi aku nyepake alpukate iki tak iris bolo supayane dadi loro ya to iki tak iris mubeng bolo. Nah, bar kuwi gari misahke saka bijine kuwi bolo. Ora kesuwen langsung disekop disendoki bolo. Iki alpukate sithik-sithik ae bolo, aja gede-gede, ndak mangane kuwok-woken nggo bolo. Iki alpukate jenise mentega ya bolo, dadi ketok daging gedhi ngene iki bolo. Tapi ya regane lumayan bolo. Bar kuwi bahane campur kabeh, degan disuntak kabeh sak porong sok kabeh. Bar kuwi aja lali dilebokke kelange sing legem bolo. Bar kuwi dilebokke susu mbok darmi udu bolo, susu kotak sing ora enek rasane alias sepo iki. Bahasa Inggrise tulisane low fat ning kono kuwi bolo, tulisane ning susune bolo. Bar kuwi diudak-udak bolo gen rata kabeh legine, gen kabeh nyampur dadi siji, gen nyamleng bolo. Iki penampakane bolo, wah jan seger tenan, sapa sing ora tergoda bolo. Gari nambahi es batu bolo. Mantap jojis. Alhamdulillah iki menu buka poso kabeh wis ready bolo, gergari mangan bolo. Monggo buka riyen bolo sareng-sareng. Bismillah.